Sing aduan krumbul-krumbul iku ana wong sejati sapa kakang? Musuh to Kang, musuh to. Musuh dudu. Ladala. Maharaja Hayu Epi. Sujud.
Seno mati hinsun kabe. Sandika. Tang ananing keripat jajaran. Inggi. Kawurana denira kabe ya. Hinsun ma Prabu Baduga Siliwang. Ingkang kawentar ing tanah Jawa wong paling sakti mandraguna. Jarim basane. Mabur tanpa lar, mendem tanpa pacu, ilang kaya setan. Siapa rupane? Prabu Siliwang. Istri Jun paling ayu dewa, Nyimas Ayu Subang Pranjang, saking nagari Cancang. Ayu, Ayu, Prabu. Ayu to beli. Kawurana Prabu Siliwangi anduweni istri 150 siji. Toba. Masih kurang beli. Ya, wong ayu Subang Keranjang. Kula kakan. Oh, kin paling ayu dewa istri kang nomor 1. Aki ya. Aki Mas. Senajan kula istri sing nomor 100 nanging cintane kula bli bakal luntur. Waduh. Tobat. Oh, jagat dewa Batara. Tomat. Paling ayu, paling centil. Nyimas Ayu Subang Panjang saking negari Cangcang. Iya. Kula beli bakal luntur cintane. Cuma kanggo sampean kula terima. Waduh, terima kasih banget nak. Senajan kakang rabine ake nanging cintane kakang cuma nganggo kula kakang. Bentar luntur ya no. Dunya ya. Sayange mung nganggo kula. Laka. Makane kula ku nurut baik. Nurut baik. Terima baik. Terima baik. Gandeng terus ning tangane. Nur baik dibayar. Iya. Oidek si gilek. Oh, pantesan karo kita ora gelem. Edekan tukang player. Masa gelem mau sampein rambutnya gondrong? Iya, kita gondrong. Ganteng gijin nih kan karo tukang player. Segara asat, segara asin, sapu kandungan nih wong ayu. Asin dewe kan? Kulane wong ayu lah membeli ngalem. Ma Prabu Baduga Siliwangi yang keterlaluan. Apa maning kawurana? Apa jenis? Insun rabi 150 siji. Cuma loro ilang mendigi. Anak kamu beli. Edi, 100 bokat tadake. Ilang ngingin-ngingin dikotong. Loro ilang. Berarti itu situng anak 140 sanga. Loro ilang mendigi. Waduh Allah. Kakang, tol ilang ngingin dikotong kanas. Durung merunak wong ayu. Durung merunak. Yaiku Nyimas Ayu Dewi Pamenggek. Karo Nyimas Ayu Dewi Sindu. Sangka pentes. Ilang mepedasi. Ayu ngino. Kien karo ngono. Ayu ndincang. Ayu ndincang. Ayu sampean. Ayu Subang. Lar. Subang lar. Ya, ya, ayu ibu. Ayu ibu nining. Pahin normal. Aja ngomong-ngomong. Sinding itu. Mungkin balik tak kononing wong tuane kang. Iya. Bokap balik cemburu karo kula. Iya. Orang lo orang. Tapi aja dibuka kartu ya gondrong ki. Priwensi. Ya mau ngomong masih ayu nuning ya konon. Iya beli sih. Iya buka kartu bae bocah kentang. Oh di dipecat asal. Orang kudu ditorek-torek bocah mengonon. Ampura Gusti. Serang. Ada teh bu bodohan ya bu nining ya. Ampura Gusti. Ampura Gusti. Ampura. Bari di PT. Eda wong ayu Subang Keranjang. Enun kakang. Ma Prabu Padi Siliwangi. Gantengnya sepir aja. Ganteng pisan sampean ku langka-langka. Wong Cangkring lewat kabeh. Waduh. Wong Cangkring lewat. Lewat. Terus wong Pangkalan. Wong Pangkalan aduh. Lewat. Lewat. Aja tak. Aja tukang player kan keliwat. Keliwat. Orang keduman bakal ikin ki. Kirungan amrene nih kono. Ya wis nok. Insun rabi kang paling setia seirama seuyunan iwan Subang Keranjang. Iya.